Kudu yuyu. Nangge adike yuyu. Yuyu ning sawah. Yuyu ning laut. Yuyu ning sawah, yuyu ning laut. Ini 20 campur. Kita ikat, Mbak. Undur-undur iki asline apa jenenge kene iki? Nggih, undur-undur malan. Anu YouTube apa? Yoto. Ngene ngonku Yoto. Oh iya Yoto. Aku ndak raiso, Mas, nanti kok. Anu Mas kene enak Mas kene. Iya. Ning Blagah Indah. Iya. Yolo. Yeah.